Wong urip ning ngalah donya tinggal toto Allah
Apa
Ruping kira dusta weri jelo doro Ora
Sartino Sartino Mbak Yuwuri, monggo Ibu Lastri Sunarto. Derek wontenipun karo Bisono. Sesarengan campur sari mahkota. Iya. Wuri saking Wilang Asri, karo Mas Edi Hartanto. Zaman
Gul kaceo selawe aku yang milih iki. Asik. Sar. Piye? Ham. Teko bengi. Enak, Mas. Janjane kowe ning endi? Gelagaku sajan nuri geni. Atiku
lali janjine Mbak Mundut saking Abdi Taruna. Nggih. Harap kanca-kanca mahkota. Muga-muga ndang terang. Dene apa? Malah menak ngene iki. Ngene iki. Ya, ana nyapa-nyepe cek. Ana mburi ratus.
matur gunging panuwun Dek Wuri Yunita setunggal lagun. Lan. Tarik sih slak. Saya ini loh. Ya mbak menawa. Dalam, lagi loh Pak, Pudi loh.
Piye to, piye. Sing penting ora kleru areng iki. Sana areng lebokne gelas. Lha iya. Lho, kula pacalang mriki mawon. Pacalang aku jare Wonogiri. Wonogiri. Iya, ben rada adot iki ben kondang. Duh kusumo sirone mas papujane ati yen aku ra bisa Sugeng Kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ketika doke tidak mungkar maghrib lami saja keping prayogane ditambah sholat sunai. Ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawanan asasi kuwasa ing kepareng desa munggah swarga. Monggo kasuwun berkahipun ingkang derek foto sesarengan kantenipun kekalih monggo sadyane kula tamu. Kasuwun berkahipun derek foto sesarengan